Ngene lho, Bes, carane gawe sele nanas sing gampang, ora kesuwen ngudek-ngudek terus nganti tanganem keriting, ya ora kesuwen ning ngarep kompor panasen, Bes. Lah iki nanase dioceki dhisik ya, Bes ya. Bar dioceki kok ngono terus diumbah. Kanggo matane wis ora usah dibuaki, Bes, dienggo wae. Iki ben menambahno aroma sedep ya, Bes. Lah kok ngono terus diparut nganggo parutan keju ngene iki lho, Bes. Nek ora di parutan keju ya parutan biasa ora masalah. Lah kok ngono carane, Bes, iki dipisahno antarane ampas karo nan banyune nanas. Lah iki carane iki dituntek nanase ning nggone selebet resik utawa kain sing wis resik, elek radah nek resik ya, Bes ya, sementing resik kaine. Lah kok ngono ki terus diperes-peres nganti apoh entek banyune, Bes. Lah kok ngono terus dipisahno, iki hasile banyune karo nan iki hasile ampase, Bes. Lah sing kanggo banyune nanas iki mau, Bes, iki digodhog dhisik. Ya aja lali sekali-kali diaduk. Lah iki digodhog nganti menyusut aire to nganti srondok sat. Lah nek wis sat kaya ngene iki terus dicemplungno ampase nanas iki mang, Bes. Kok ngono terus dicemplungi kayu manis karo nan gula. Kanggo gulane ra tak taker, Bes, iki wis sesuai selera, tak kira-kira wae. Lah kok ngono lali ki mang ra tak uyah, dadi kek uyah sithik ngono wae, Bes, ben rada sedep ya, Bes. Lah iki terus dimasak nganti sat, nganti kadar aire ilang. Nah nek wis kempel kaya ngene iki berarti wis mateng, Bes. Dadi teh seleh nanas.